Wes kene wae karo aku wong loro lulu ya. Loh loh. Gong siji wae. Ah mun partner aku. Wis kene wae wis. Wah, bagonge loro. Nggih. Wah ya ya iki ora kok ya. Kula tak ngaso Mas. Lah minggat sono. Lupane deledek kaya <gulipus> ngono. Ya iya. Awitan oh, seko, Gendringi kandari, iyo latrangga, colala srindro padar sanga, nena nena na, nena na na. Iya. separuh sing domeneng. Mm -mm. Wais kecekel sa, aise kecekel la, aia wais keliwat ke ke tembange. Aiyo. Aiyo wais sing jeneng. <laughs> Gendringi kandari, iyo buka buku, put put, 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 put. tak tak tungdeng tak entok entak eh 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 kacengaran wis kacengaran ha yo nelempit kok dadi cecak yo Kang Maksud e maksud e cathetane iki mbok menawa ketekuk heeh ya bener ngono kuwi kok Ora ceria banget iki eh nek danten aku romo-romo iki rasane kaya seneng Truh syukur Ning adat saben kaya ngono kuwi biasane wong sing apa-apa seneng kuwi biasane sok arep cilaka cangkeme Aku mengomongke piye omongane wong tuwa ngono kuwi percaya Budu aku bengi iki gumbira ya Seneng atine seneng atine kejaba iki ya merti dusun ya sawalan ya tasakuran heeh ah -ah. Min Alidin mohon maaf lahir dan batin sisa sasi sawah Ya, nek ana lupute diagung pangaksama panjenengan bener. Marti Dusun Nasri telu, sumbersari Sari mau dan. Heeh. Uh -uh. Mugi-mugi apa sing disuwun Bapak-bapak sing padha ngadani Marti Dusun pinaring ana barokah saka pangluhasane Gusti. Ya, yeah. Tumpuk mati kal tiker rezeki. lan napa wae sing diparingke dening Gusti para pepunden pri sepuh mitra kawruh Nasri 3 kene. Ha iya, bener. Uga tasakuran panjenengane Mas Muhammad Jazit langgeng dadi wakil rakyat periode 2019 dan periode 2024. Heeh. Ya kok telung acara dhekke siji ya, Truk. Ha Karepmu merti dusun dhewe. sawalan dhewe, tasakuran dhewe. Wayangan dhewe-dhewe maksude sirku ngono. Atine sing seneng ora. Lho, maksude ora kutok. Sing jeneng dalang ning Jawa Tengah pirang-pirang. Mas Yazid diwenangake milih. Monggo panjenengane wis tau ngendika karo aku. Pokoke kula nek disuwuni mendampingi masyarakat nyuwun wayangan ya pokoke Mas Petro nek mboten Mas Petro saengga gak mau. Aku kuwi apike wong akrab ki neng kuwi. Mm Heeh. -hmm. Menjalis ngendika kaya ngono ya, ya. perlu dibuktikan. Buktine wis ana neng papan Mas Yazid nek wayangan mesti kowe. Engger sesuk so, udu aku diselih tak paten. Lho. Ha iki ya sing salah kok ya. Ya ora apa-apa kok sing seneng rejeki iki didum-dum. Ha iya. Yo didum-dum karo ha iki penggenderku mulai arep naek daun iki. Heeh. Ora ge tak mbruke wit e. daun kok wit e aku sing gendari sapa? Ha men penggenderiane wong Pak Bungki yo siap sedia. Aku nek ora Bungki gendari iki mesake. tabuh karo wonge kaya abot tabuhe. Wong hmm. e cilik ngono nyelathak kowe. Tinjung akirat nyawamu. Pak Bungke iki nek muni ngarit ki 40 hektar rampung sedina. Ngarit opo 40 hektar? Heeh. Oh, oh. Ya wis apa-apa, malah dipojekke, Gong. Nek perlu kanca-kancane awak dhewe sing mayang ki ndang tumangkar. payu mayang. Sing gendher wis ujat malah wes rentap tenan bulan Juli. Oh, oh. Sogor, alhamdulillah. Oh, oh. Ya lihat lihat ini tu di ke, sih do mayang kabe. Orang apa pak? Dia tu gulek wio kau mana orang masalah. Oh, Ayo. Nah, iya. Sing ngerebab wio mendang payu mai. Orang orang Arab tengah ke sih ngerebab oh. nak wio. Bes ngono wae bes. Uripe ditakdir ke ngono wae jono ngono dilakoni. Kan ya kelas. Ayo. Kau neng wayangnya oke. Embar gue ngapa? Wong yo nrumangsane ora tau mayang kok yo sawayang. Areng go ngowo guru ki kuwi. Lah yo wong duwe kak sesuk masa kala ra tinggalan anak putu. Nek nggo tinggalan caca kaku Wis gese kaceke. Lah iya. Kowe iki senenge ngene. Lah yo kanca-kanca men berkembang. Ha ngono kuwi. Lah yo pancen bener Bisa lho jek so, sing ngendang ku yo mayang wah jos <laughs> lakone kunti pilih. heeh iya ayo supaya anu kok ya truk ben berkembang wong oh, niatku ki konco kanca tak jak ngene iki nek mono kabisan liyane iya yeah. kejaba sak liyane nabuh mm -mm. Obama sambene makelar, makelare laris. Ya wis, tabuhane ditinggal. Ah iya. Sambene nenanu padene iki tenanan le makelar. Ya. ya syukur ora apa-apa. Heeh. Ya buka warung, warunge rame banget, monggo penghasilane luwe oke warunge mbane napuh. Nambuhe ditinggal, ora apa-apa. Sopo so, ngerti dadi pengusaha? Iya. Wong mm, awak dhewe ora kudu kanca-kancane dadi penak putra terus ora kudu kok. Iya. Nek nah, iso duwe cita-cita sing luwih dhuwur ya, Rek. Iya. Yo tenan. Ayo kowe nek iso, kowe nek iso ya duwe cita-cita sing luwih dhuwur. Ora, aku wis seneng nang kon budaya ngene iki wis seneng. Atiku wis marem. Aku wis iso nglipur para rawuh. Ngiso nglipur piyayakeh sing jenenge nghibur piyayakeh kuwi mujudake sewijining dharma utawa kuwi uga mujudake sewijining Pahala itu. Ya. Kuyo itu minta sumbangsi. Ha, ha Aku is dipercaya dengan sebagian masyarakat. Gelar kabudaya ini kirasaku is senang banget. ora pengen jadi artis kok. Tungkol mu atas. Werno-werno. Wes urasa. Wes nyanyi-nyanyi dengan budaya ini kirasaku. Nyen Antepi lahir batin. Ya. Orang kepengen. Kuyo paham Pak Bapak Muhammad Yazid. dadi wakil rakyat. Wes malah aku kok dadi wakil rakyat. Rakyatnya kejet kejek nah, uh. Aku ki wong eh ora sabar ora ikhlas mongko dibutuhke kesabaran dan keikhlasan. Monggo pendak dino dina disambati Di warga ki cekat cekat terlalu cukat trampil terengginas. Pak Yahit menikah kedah kerawan panjenengan. Oke, saya datang ke situ 12. Monggo wonge eh, kudu sehat. Heeh. Nah, uh. Nek kaya aku dadi wakil rakyat piye? Males-malesan. dayo kereta apusi kok. Oh. Ora iso aku nek kon kaya Aku kuwi budaya nyeni ngene iki bebas. Heeh. Ah -ah. Wis kepenak uripku, Ya, wis ora apa-apa Aku kuwi takonna Elis aku tau dundang neng hitam putih wae tak wangsuli kok. Heem. Hitam putih ngendi? Ayo trans tujuh. Oh. Saya mau cari apa? mas? saya udah tua, saya itu udah 47. Kok diundang di sana? Cukup Elisa saja, saya nggak usah. Saya itu jadi dalam sudah senang sekali. Sudah ini cita-cita saya diparingi di rezeki aja kayak gini saja, saya sudah Alhamdulillah. Wah oh, iya, iya. Hmm, tenang, kita orang sendiri ngomong. Di sini ada Elisa. Oh Elisa, ya orang gelap, ya orang kata aku. Wah, oh. dewa, siapa tadi? Oh, ngomong, iya. Hmm, mm. Ya wis pokoke diantepi k ngopo profesine iki diantepi. Ah iya. Rasane dak werna Ayo karo nembang le. Ayo karo nembang tong. Heeh. Ki ana sing nyuwun. Ana sing nyuwun apa? Caping gunung to, Luk. Ah, caping gunung goro-goro ngene iki ora limbukan terus. Nah iya. seger-seger suasana. Ayo. Capek gunung ya rek, capek gunung apik. Sing nembang. Kaya biasane diurutke. Mah iya. <laughs> Kowe cekok Mbak Orisa, terus Mbak Lisa, terus Satin. Mm -mm. Iki mau kok sindene durung rampung gara-gara kok sing slebar raka -raka -raka. <laughs> Iki hawane iki ya adem, Gong. Turak kuat ngampet. Mula ya mrono ta mulo. Ngombene aja oke, -oke. Ngene tak tak kandhani carane ngampet aja nganti kepoyo. Lho, iki ora kok piye-piye ning tenan. Heeh. Arep munggah panggung aja tak ombeni teh. Oh. Sore wet sore tak disuguh teh aja dombe. Ngombe wedang putih. Wedang putih iki malah kepoyo. Sing kandha sapa? Buktek piye? Aku mulo nek ngombe teh iki sore tok. Engko anggres panggung ngene iki kopi. Oh. Heeh. Hmm, kopi kuwi ora marahi nguyo, nek teh legi panas tokombe um, sak gelas let rong jam wis to kepoyo kowe. Oh ngono ya. Hmm, ngati-ati ngombe iki. Liyane teh pokoke. Eh. Oh, ah iya. Aja tumbih. Jaluk liyane wedang uwuh. Heeh kuwi marahi nguya, marahi reget. Ah gue, marai ngujo, marai <laughs> Kok marai reget? Nah, Wah kuwi selebar. Mm -mm. Ke, mulai ya. Mbak Orissa. Neng Bami kok disaring? Oh iya ngonangin lho. Ngonangin wae? Uroh iya. Leng Gapit ke. Dasaring Gapiti elek iji. Gapiti. Kami Gapiti. Padak ke. Rang pirang-pirangnya. Waduh ayo. Wah dan matamu kok nekeri, reng. Matamu kuwi iyo Kalau kakaknya kok dunia ganti kape, ganti kape. Yang main kumbak, main kumbak. Nah, hebat loh, bisa ya. Yo, kakaknya selalu nolak. Kau belum mas, ganti nih aku. Wah, bagongnya rasip, suaranya kecilian. Kadang ija ya mas, karena tidak jerem mas. Ah. Uh, are pentas iki. Wah. Mangga. Apa? Mangga. <laughs> Engene nang di pedhot-pedhot. Bagong yo joget, Kong. Aku wis tak wakili sing isor oh. Raine ra podo aku to kae. Syukur yo. Heeh, kowe do kangen karo aku, buapurmu. Kangen to Ngapa kangen to Nuwun amit pasang kali mantabit ning pening ditolak maneh. Seger meneh. Hey, Minggir. Minggir. Wah dibales aku. Minggira. Nggih. Wis kana nang kene wae karo aku loro ya. siji wae. Aku ndare ana partner aku. Ayo kene bae wis. Wah, bagongi loro. Nggih, ha. Wah, ya edan ya iki <tuk> ora kok ya. Kula tak ngasuh nggih, Mas. Ngamun gak ana. Rupane dledek kaya ngono. Gilani Ya. Wah, wis dadi reng. Wah, ya mburi-mburi ku iki. Nek nah, carane film kae sing pinter apa-apa kena Megiver. Heeh. Nah, Nek iki Mat ngiler. <laughs> Nyatane ganti opo piye-piye langsung cecek-cecek-cecek diandani dadi Ayo, pinter ya pinter pitre ya neng kono ku ya. Nek ututane liyane blas ora ana iki ya. Napo ya kok nyekukruk kaya. Ha iya pemben apa. Ha ya ku ya cecak-ceket anggere muni wayang rusak, cecek-cecek langsung. Piye carane? Heeh. <laughs> Nyatane ya dadi ngono kok. Ayo jauh di Baco TK. Baco TK. ndak gawe geloh penggali. Bujian Prasdiwiki luwe ngeri. Terus nyaut tali panggung, terus... Pada gitar sana. Terus yang teko kirek-kirek. Fala ne ngawirek. Wes Ben. Dek enek nang terus karo Ben. Aku ki dadi nganu kok bahan tertawaan kok. Kaene suruh sapa kae? Monggo kowe ora dicatet, dadet. Ora dicatet lho, Truk. Ah dicatet. langsung kang senan. Pira iki piye? mau malura, ciro-ciro lurut. Ma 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 lu ciro ci ro ci ro lu ro ci ro lu ro ci ro lu ro ci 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 Ma Wah Nek corong dandudara so diturak gitu Hmm hmm Dandung dandung dang Terdud da da Hmm Ah iya Banyak jauh apik tenang Hmm -mm. Monggo kancane wis do nyekel tabuh kabeh. Kirae mak jleng ngono kok nul. Eh. sing jeneng nangani are bocah kuwi ora apik. Mengko ndak bocae saya wani. Ngono. Ndak wong tua dikira a, ora prayoga lan ora becik. Nggih, Pak. Aku kuwi janjane ora arep ngganggu lehmu padha gegoncekan. Oh, la sebabne napa Bapak rawuh mriki? Kudune Bapak ming nggawe mawon lha wis suwan tengarang kadempel niki kok bapak kok malah rawuh wonten mriki. Eh. Oh, uh, kuwi wau gletak dhelo neng lincak ngarep omah. Nggih. Ha kok dadi aku ngimpi. Oh, ngimpi, Pak. Eh, isa. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? wis sopan bapak ini kok karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Hmm, are tak kandhake engko ndak nek ora tak kandhake, kok ah ganjel ning ati. bareng tak pikir-pikir, ah gonku ngimpi neng magepokan karo anakku Bagong. Waduh. Ngapa, Gong kowe, Gong? Aku ora ngapa-ngapa, eh. bapak ngimpekke kowe? Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Monggo sing tak dandani cara manten lanang, lah kok anakku baga. Hmm, bagom tak dadhekke manten ning kok putrine urung ana. Urung kok urung. Eh iya urung ana. Mantene wedok kok urung ana. Aduh Gang, He, Kang. Ngapain? Bapak ngimpi ke dadi manten Alhamdulillah, muka-muka kan sembah Bapak. Orang ya kusinta harap-harap weh, Pak. Tapi ye, aku biar dadi mantan yor ato seneng-seneng ke. Barangsa ini malam ini dimpek Dilakoni, Pak. Eh, Bapak, kau ngerti orang ato keseh dadi mantan? Ngimpi dadi manten ngerti orang? Ngapain itu? Ngimpi dadi mantan ini, biasanya cedak pati ini. Hm. Cedhak patine. Maksude? Maksudnya ya sing dimbeke kuwi ki cedhak karo patine. Ngayorawa. Ngayorong, koyo rawa ora. Ngayorong nek do, sambung ra karo wong ngendi? Ngimpe ngimpe, urip-urip. Aja siji. Eh, bagong aku kuwi wis kulina kaya ngono. Kuwi menah sing tuwa. kok. gawe bab sing ora prayoga. Ha titane, sapa sing mati? Lak kowe eh dapurmu. Wo, oh, wong tuwa kok dunek-uneke kaya ngono. Ah senengane kowe ya ngedeg-gedegi anak kok. Orang, orang -orang wow, aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isih kepengen ngirep klipor para rao para senengane celemongan. Tabuki mudan. Iki-iki bapak itu mah muling-muling, asang itu aku. Ong sehat kau yang kok di mati rumah sana yang gebek kau ya apa lu? Semare katen prayetno. Semurires ikobalik. Ong titiani gondoyani. Teri sunyapurnomo sasi. kelara kelarane tengalatan milang ing praptane ngrisang werodara sumawarna raden janaka gagat semar badranaya nyuwur pirawu ipun ingkang ka dikarunani kaswase dosang kanto wastrat Din. Ndara Werkudara, bekti kula, Den. Ya, tak tumpuk. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, bekti kula nggih, Ndara. Ya, garing. Ya, ya garing tak tumpuk. Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Bekti kula nggih, Gus. Ya, pitruk tak tumpuk. Ya, ya pitruk tak tumpuk. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, bekti kula nggih, Den. Ya, Bagong. Ya, Bagong tak tumpuk. Eh enten napa gawe kaget rawuh tanpa srobo-srobo. Oh, uh, mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara. Kula ingkang abdi pun Semar nyadong dawuh, Semar. Eh, kula. Protako ana ing Karang Kedempel. Sayekti mung baga kanting karo kowe. Eh, nanting perkara napa? Kowe ngerti apa ora? Yenta Mbak Yuku ya yu kuwi ora Drapadhi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Eh. Gusti Ayu Waradrapadhi tindak saking negari Ngamarta. Ya. Lah, sebabe aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dinaiki iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur mbarep kakangku utusan garwaku sowan menyang lresaning Begawan Durna ya bapakku. utakon menyang didununge para drpadhi durna bapakku paring dawuh oh, Para drpadhi bakal bisa bali marang negorong amarto, nang lamun negoro Amarta kudu ana tumbal Eh uh, negoro Amarta kudu tumbal Lah tumbalen nopo, napa semar sing kan ngupaya tuwin kan goleki kula golekane Nek waton cetha tumbalen Wah semar eh kula kowe tresno karo Pandhawa apa eh lair batin to den sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresno alih para Pandhawa oh eh, pripun sampean ajeng dawuh napa yen kowe tresno karo para Pandhawa tekesi kowe kudu ikhlas ikhlas bab napa jarine Durna bapakku sing kena dingo tumbal balekake Drupadi mbakyuku ora liya kajaba mung siji Wah, wow. uh, apripun ampun ragu-ragu. Bagum anakmu tak boyong tak dadhekke ke tubal? Oh. ay <tik> ki mbok menawa nomu se impenmu, Pak. Eh ndara Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gong dheng apa e? iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar ngamarta butuhke gombal. Wandene gombal mau ora Cuma mamung sandangane Bagong, ah ah basa buthek. Aaaa... Ah, Kau kaya orang kerasa tak ah, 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 ah. ah, yagang... Ah, ha... piye pak... Ha... aku ra iso mikir... Ha... Ah, aku ra iso mikir... Kau kaya tak omong yagang... Ha... Ah, piye... anapai? Apa ah, siang perlu tak tanda tangan ni? Shhh... Kau kaya Melayu wo siang adol? Gunjolmu weh... Ya ini melayu, melayu. ke maling... Kau kaya tak omong yagang... Doro weh kudoro rawo merene... Widara werku dora, dora golek tumbal supaya ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Heeh, ah, terus rasa donange ta. Terus piye maksud Tumbal e iki sing arep diga tumbal kowe wer goblok. Ko... Ha! Aku ndara ah, werku ja ngomong dhewe. <cuman> Wa nek ra mlayu Aku ngerti pambegane to, Gong. Mlayu sing adoh. Mlayu golek slamet adoh. Cek wis. Ago ojo neng tindi, are tak kuweni negara Ngamarta. Weh adahlah. Truk. Hmm. Kaya ngene iki nek ora tak adepi, aku nyingkir padha karena aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo terus, menengo ning aku tak Melayu. Pak, Pak, kong tinggal tumbal. Kong tinggal tumbal, Pak. Ya orang gula pumbel, Tomer. Das kong gula pumbel. <laughs> aku dhewe ora mentolah lah kok kelakone daraku kaya ngono eh apa ngamar ki ora enak sinuwun darawati wa piye <taka> <taka>